Nek sing kok ngene elek-elek ya salahe anune. Kurang maksimal ya. Nah, dia lata seser lho, kayak pada lemah, lemah telas lho. Diantar lho sih anu. Gigi lo orang ngempos ora lho ya. Piye, bosku? Wah, ini penak kok ngene kok. Nah. Yang dua lahan orang marem numpak deh. Enak kok ngono kompone ora digas sut-sut. Woi.